Demit enek sing nyerak apa meneh menungso. Cilok. Cup. Nggih Mas. Pinten Mas? Ora, aku ya main jelek duitmu. Mas. Tak kira ki arep nglarisi daganganku malah jilak duit. Iya, Cup, aku main jelek duit Mang Yuto wae nek ra. Awal bulan tak balekke wis, rasa khawatir. Oh, kur 5 juta. Iya. Sik, muga-muga eneng. Waduh. Kur eneng 10.000, Mas. Iyalah, dijeleki koncone pelit banget. Padahal lho, kowe bendino kerja, mosok dijeleki koncone Mang Jutae ra enek. Aku iki bolomu dhewe lho, Cup. Bukane ngono. Alah, mbuh, Cup. Cukup tahu aku karo polahmu, dasar wong pelit. Alah, Gusti. Duit lho garek 10.000 tenan. Kosong blong ki lho ra eneng. Ngono kok isih do ngira aku ki sugih bondo. Setenang kuwi kah uripku ning matane wong liya? Ilok. Medeni.